Jenteng kene no gagak yo wis e ayo turu ngomongin opo kok tak delok salut yes dewang hengki aja dewang hengki suwon heng aku hengki yo kumat kumat ya iki kumat iki kumat iki Halo, Pak. Oke, Pak. Mukanya, Mas. Hah? Siapa yang mau ngamuk? Kenapa? Tek-tekan. Apa dia jadi mincu-mincu? Orang ini bakal adu domba. Kawan Rene Hengki ku. Hengki tak benak no. Hengki ku ya kelebonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Kok anak kecil-kecil banyak? Kok banyak anak kecil-kecil? Anaknya orang satu. Ini anak yang ini. Ini lain, ini 1, 2, 3. Terus? Ini tiga. Ini enggak, ngancang itu. Sini bu. Oh iya. Sampun, Mbak Seri. Bapak kali. Oke, Mbak Seri. Oke. Ya apa berunak kamu dekat lanjut ya Pak, nampak manjur ngamuk-ngamuk Bu, enggak Bu ini apa dah Pak, awas ngamuk Engki, ngamuk Iku lho, sing trailer kabeh iku lho. Aku gak iso ocel teko amake Nur. Aku diecek tok. Sapa sing ngece? Kok jejer-jejer iku? Endi sih, Gas? Opo sih? Monster ini gak cangkemmu aku ae, Gas. Katamu gak ketok. Tembok ayo. Apa ini apa? Ayo nanti. Ayo nanti. Wasno wes tak jukuke wes. Ayo Wasno, wis ngene tok lho. Jejer-jejer ta. Yo, kok. Pencet-pencet kok. Oh, ngali apa? Minggir, Pak, minggir. Aku kenal jejer tok. Minggir. Mangkel aku. Oh, iya, yo. Kok sing ten kok. Lho, sing sing tanah, gak sing. Wis, wis ngono tok. Wis. Mau mengono ae lho, kok. Wong kon kenal nandi ae. Aku mangkel aku jejer. Jejer apa? Apa sih? Ayo. Jane ngene. Aku culun
tadi sok ngelawan. Lah yo saiki DC opo? Endi? Bosmu cari ngene. Nantang-nantang. Terus tibae. Aku yo mangkel. Oh mek ngono. Aku gak iso mbales. Tantangane aku iki lepasen ta. Dadi aku iso marani tukaran. Aja tukaran, tok. Aku mulai gak berkutik. Yo tenang. Kon tenang-tenang tok sih. Kon gak ero mangkel atiku. Aku disepelekno. Semek nyepelekno sapa sih? Tenang kene. Aku tenang kene. Sik talah aku mbek Pak Mansur lho. Eh bolo deng ora bolo mbek Pak Mansur, Pak Mansur. Padha dene kabeh nang kene. Aku lampu Pak lampu. Si bener sapa iki sing bener iki? Mek DC ngono ae lho. DC. Ya ya aku gak iso males aku. Yo. Jarine iki kok le bales kon meneng ae. Sing sabar. Aku berusaha sabar wong ngecetok sak munakene. Aku gak wani, jahe gak wani. Wani aku. Ngecet-ngecet kon barang. Lah saiki nanti saiki. Wis, nang kene kan. Leoni. Lah yo mesti. Iya kon. Ngene mari, aku gak iso. Lah makane kowe gak dikeki ngono, ben gak gegeran terus. Sing sabar opo sih? Gak iso aku. Aja melok-melok jin kon jin, karo aku mangkel sayang kaget aku. Tak gawe turu dadakno ning sing grobyakan ae. Heran aku. Wis salahan mangkel ket mau aku. Sabar, sabar. Sabar mulai nang desa ulakan kerupuk. Ayo ayo ngopi. Ayo tak terapi yo. Yo. Mek ngono. Yo iki jeneng harga diri nek jerakan gak ono. Sing nangekno wong sapa sih? Ning sing kaget aku. Kaget to. Lha terus iki mah ngamuk nang sapa ae? Larang ah. Oh iku mau kayu dibuacoki mau. Apa? Iku mau di dapur kayu dibong. Kayu dibuacoki jelak-jelak ngene. Eh apa meneh? Heeh. Aku tokno nang awake arek iki. Terus yo. Arek iki beki ambe ida. Tok meneh. Yo. Oke. Ceburane ya aku. Enggak apa-apa. Ya ngono sing ngalu. Kok aku gak tau ngamuk lah apa santai. Iki jeli apa ora? Aku sepurane ya. Lha apa sepurane? Iya, aku bojo ikon to. Bojo lha apa? Bojomu tak keloni. Lha, bojoku iki lho. Mantan kuta. Lah yo mantan ngomong mantan nek bojoku yo iki. Sopo nek kirani? Gak apa-apa lek kon seneng ngeloni bojone wong lho kon. Ya wis kelontok. Ya putak kelontok. Suka kelon-kelon. Oh yo ndek bojo. Oh dikeki yo gelem ae. Ya tutupno. Tutupno wis. Terusno. Lho bojoku kan iki. Saiki rampian kan tak. Ya papa ono. Aku mantel. Kan yang ngono manuk remak. Lah manuk remak bojone wong doyan. Nanti kae. Kae. Ya gelem ae. Gere kok dikae kucing ya. Loh. Kucing kae gere. Kuali. Kuali ta. Kucing kae gere. Oh iya. Kan saiki nek metu nang. Iya. Lah kok ono benci karo. Tidak. Wes kesen ngoso ra. Aku ya. Kenapa? Aduh sih. Aku lapor ya nanti iki. Apa? Apa nanti iki? Lapor nanti iki. Salah demi itu sejahat. Yo demite jahat suku lu dindi ana demit Pak Ani. Api. Sabar. Wong aku kudu demite jahat iki kan.
Mesti ngapa ini sinetron itu? Mesti ini cuat. Ya bener. Neng sih kumat. Dia. Neng sih kumat. Apa? Enak-enak wong turut gaku. Lah sajane jam kerja ya. Are iki. Dumete iki masalah nutune wong. Dia ndi ono dumete patane anu kece. Masalah ruang. Ayo tak tonae, Bro. Ya. Enak mak Nur? Mak? Ya apa nanya? Loh, ngasih itu si ngamu-ngamu ini gimana? Sopo yang ngamu? Sopo ngamu? Nah, aku lo mau nang anu. Dimang di. Nah, di gini lapor lagi nih. Lagi nyambut gaya tau apa ini. Enggak. Sopo turu, aku kenal tanjang. Ini gimana tanggapi apa? Resik-resik. Oh, resik-resik. Korak-korak. Korak-korak di kini. Korak-korak di kini. Nah, yuk kok leha-lehan yang gini. Korak-korak di kini. Ngorai apa di kini? Kancani kok lo. Wis direwangi godok jagung ngono wis. Enak, Mak. Di kini ngorai apa? Enggak, kemarin. Nih saya kumat. Nih saya kumat. Belum doa, Bu. Oh iya. Ini kursi nih. Doa dulu. Kursi nih.